Halo guys, ketemu lagi di channelku. Yang belum kenalan sama temennya Brahma, ini mau aku kenalin, tapi aku belum punya nama. Ini cocoknya aku kasih nama siapa ya? Ini teman barunya Brahma, tapi masih galak lagi. Saya rotok galak, soalnya durung pati aku kenali. Masih kesit-kesit ini, ora gelem manteng. Manteng. Galak yo, seksit. Beda karo Brahma. Brahma wis lulut. Tak lo susah menengae. Nah iki saya galak iki. Kancane. Aku wis ledak iki. Hati-hati guys, ngeledak engko. Nak Brahma anteng deh. Iku musra. Brahma iku ndang aku. Musra. Iki kancane Brahma anyar. Pantes iki jenenge sapa ya, guys? Aku arep digundang. Aku arep digundang, guys. Rodok galak iki, urung lulut. Coba tak selesai. Ternyata ya rodok lulut tok. Lulut, guys. Tapi saya lulutan Brahma iki. Saya lulut pantes jenenge sapa ya, guys? Iki kan Brahma. Sapa ya pantes ya? Angkat mau rekam-rekam ae. Brahma anteng ini kok. Brahma anteng ha. Iku koncone rekam anteng. Kong. Tak undang. Kong. Tak undangi. Tak undangi. Kong. Rodok galak kita ya. Yo maklum mo. Lagi tekan dek wingi, guys. Brahma lulut ya, lulut tak isi-isi menengai. Iku malah iku pengen gundang ae. Hati-hati iki. Kong. Apa bedane Brahma karo kancane anyar ya? Coba tak golekane sik bedane apa? Oh iya, saka tanduke. Tanduke Brahma lebih mirip kayak bandeng. Nah iki si apa ya? Si Brown. Ya Brown ae. Si Brown ini tanduke rada munggah sithik. Terus ulune si Brown lagi agak kemas-kemasan. Nah ulune Brahma iki kan ono kayak putih-putih. Terus letak di lagi tak review. Terus iki sirahe Brahma iki ono putih-putih. Nak si Brown coklat kabeh. Ya si Brown ae. Halo. Si Brown. Halo. Si Brown orang kenal. Nak Brahma ya ono ulune ono putih. Nak si Brown itu coklat keemasan kabeh. Nah kaki ini sih mirip. Terus sirah iki lah rada halus. Rada resik. Kupingnya itu bulune rada halus. Nak kupingnya Brahma iki tak zoom. Rada ana hitam-hitame ireng-irenge. Mulutnya putih. Nah mulutnya brown ini rada coklat-coklat. Aku digundang Brahma. Kong tak undang ya. Brown. Si Brown coklat. Coklat apa kan? Coklat. Kan tak undang Brown ya. Tak jenakno Brown. Si Brown ini. Terus kakine Brown ini rada gede lurus. Nah iki rada gempal kakine Brahma. Rada gempal. Ya perbedaan iku. Terus nah buntute iki padha-padha. Buntute Brown ya dawa. Buntute Brown ya dawa.
lumayan gede-gede guys sapi ini. Tapi kok si Brown gak gelem tengok-tengok. Brown wulune kecoklatan kabeh, terus sirahe ngono coklat kabeh. Cuma ketemu ora gelem tengok-tengok wae si Brown. Galak ya, hati-hati. Lagi bingung golek pakanan gak ono pakanan. Coba tak lus dek, tak lus. Hati-hati nek gondang. Si Brown lah yang jambule. Sungune rada lancip iki, bahaya iki. Hati-hati guys, rada lancip iki sungune. Tatapane rada galak. Bedane yaiku sirahe Brown iki kecoklatan, sirahe Brahma iku rada ana putih-putih kombinasi. Brown. Hati-hati guys. Si Brown. Halo Brown, halo, salam kenal. Untuk galak si Brown. Si Brown untuk galak iki. Kita apa nyeruduk iki. Ya maklum kenalan iki. Iki kancane Brahma anteng kok. Brahma nak disoting malah senengen. Malah seneng. Malah senengen. Nak Brown iki ndelok pamripate wis galak iki. Sawet kesit. Coba tak undang. Syarat galak iki. Iki wulune Brown ya rada alus iki, kecoklatan. Lho, congore malah. Congore. Oh, si Brown. Halo Brown. Si Brown. Pakanane kelaras, guys.